Mas Diki saya ganteng ya. Ngerasa ngalem bah. Maksudnya mesem iki kaya ngangen niku lho. Iya. Ya diku apa to ne, kok piye? Cemburu aku. Sopo sing cemburu? Enek, enek pacare. Sopo kene pacare tak tekake? Waduh diteka. Oh, Kimpul jreng. Pol Kimpul, kowe seneng lanang? Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang. Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang sing diarah. Wedok rene sing gelem. Endi sing selo jare? Lah kae mbahku selo. Heeh, wis tak sumpelne kene ra iso njupuk kowe. Ya njupuke ya engko ning. Wong lanang kok lemah, iso kalah harus sing wedok. Wong obat kuat itu diciptakan untuk wong lanang kok. Heeh. Wong wedok ya pae nek obat kuat. Wis rasa wong wedok iki. Alhamdulillah ya. Dene bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene wi. Ya sak urunge awake dhewe ya uluk salam kula nuwun. Ana ngersaning para warga ana ing lalatan dusun Kali Salak Desa Lemah Ireng Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang. Ya Mas alhamdulillah. Dene bengi iki awake dhewe ditimbali mrene sak rombongan ya iki mau komplit
wayangan ket mau wawan ya sing wayang menjane Ki Roko Mas Ki Sulis Bronjong aya saking laladan Wonosari Gunung Kidul aya tanggaku kono aya sakawan aku turu mau sing turu aku iya nek aku melu wae iki bengi iki aku ngantuk rasane Mas kanca-kanca sinten ya do garek sak wet kabeh ayo ora apa-apa garek sak wet apane wis apa-apane aja ta mulane kuwi iki acarane apa Mas acarane iki sedekah dusun wo ngono sedekah dusun iki ya cara ngene dhewe merti dusun wo utawa rasulan tuwa bersih dusun ngono kae. Heeh, nek ning Gunung Kidul ya padha wae jane artine ya sedekah bumi utawa rasulan kuwi. Heeh. Kuwi naluri jaman simbah nenek moyang leluhur dhewe dhisik wis nglakoni kuwi. Lah ya mulane to. Iya. Ah saiki awake dhewe minangka generasi penerus sing pancen kudu tansah nresnani karo adiluhunge budi budaya Jawa. Ning Nuswantara iki kudu tansah dilestareke. Lah ya kudu ngono, ya kudu ngono. Mulane ya awake dhewe atur panuwun ana ngersane para warga ing dusun Kalisalak. Kene matur sembah nuwun sanget sampun bali kula sak rombongan namung derek mangayu bagyo. Sartanipun derek jurung pamuji mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken utawi anglampahi nggih menika. Tata cara adat inggih menika sedekah dusun tawi merti dusun tawi bersih dusun utawa rasulan mugi-mugi sak pengeripun manggih rayu wilujeng manggih bagyo mulya tebih saking rubeda cinaketna ing kawidadan lan kayiwanan amin ya sing disuwun ngono heeh digampang kanggone golek sandang lan pangan Mas ya ana ing kene iki ya area pegunungan iki mesti akeh sumber daya alam sing dihasilke ayo mulane ya ning kene iki akeh beberapa mata pencahariane para warga iki kanggo nguripi nyambung sejarah nyambung gesang sak teruse iki ana sing pancen iso dijagake tenan lah ya ngono to Mas ayo mulane kuwi awake dhewe nderek jurung pamuji ya muga-muga Sri Semono bumi sing mapan ning bumi kene tansah mulur nggoning ayomi para warga ing tlatah kene mundhae ning kalurahan lan kecamatan. Oh iya. Aku ya atur panuwun karo panjenengane Pak Kepala Dusun utawa ning utawa Pak Dukuh. Heeh. Mau wis dikeparengke transit ana daleme. Iya. Kabeh mau kanca-kanca bablasan saka Kulon Progo mau langsung dugloso turu kabeh. Ha iya. Mulane kuwi to iya. Ya pancen yo nek pandangan iki yo resikone ngono kuwi. Ya karang wis suwe ora sok mbladeg to Mas. Iya. Dadi pisan mbladeg iki kaget, mripate iki kaya do kaya ireng-ireng kaya panda kae. Ha iya. Kuwe barang. Ora nek aku cair resikan. Oh iya. Nek aku dasare kulino melek wengi ambuk melek wengi pirang-pirang bengi yo. Ora rubah matane. Ha iya matane, matane. Ora kasar-kasar wegah aku iya. Hatur nuwun dumateng tamu ing para lenggah sepisan menjaripun Bapak Bupati Kabupaten Semarang. Heeh. Mau wis apa kenton nawala karo sampeyan? Iya, menjaripun Bapak Haji Ngesti Nugroho SHMH. Wah, jan yo luar biasa. Iya, iki amplope kandel. Nggo mulih nggo nyate. Iya. Tak jajake wae ya manut wis ngendi wae ya liyane men nyari DPDP oh ya marah ya wis ana dibagi 250 nggo wiyaka oh ya mulane ya aja do meri ya sinden barang ya sinden barang ya wis dibagi ngono lho maksude ha ya matur nuwun kanggo Bapak Camat Mbak Wen uga sembah nunggu kanggo Bapak Kepala Desa Lemah Ireng Bapak DPRD menjaripun Bapak Agus Pujianto Bapak DPRD ugi menjaripun Bapak Jainuri ibu-ibu PKK Desa kalian Bapak Kapolsek kalian Bapak Dan Ramil ya matur nuwun diaturke apa kang dadi ujube bengi iki Mas ya bengi iki karo
ngatur-ngatur ke salam-salam sik kanggo para pamriksa sing mirsani live streaming. Iya. Iki bengi ki urung tembus pirang ewune aku urung diinfo. Ya engko didelok tindak iya. Uga arep iklan kaos ya kaya biasane wi. Haah. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Gambare kaya ngapa to? Ya engko iso dipirsani dhewe stane ning nggon tim streaming ngono kae. Ora ngono. Iya. Mulane kuwi. Iki ya karo ana wis ana nawala sing mlebu ning nggon aku ya gunamu. Sugeng dalu Mas Da. Saya sobat ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mas Da yang selalu ngirim doa buat Ki Seno dalam setiap pementasan. Ya. Dan berkenan mengajak Sinden Well untuk pentas ya. Transfer 500.000 untuk kas Ansor Laras ya. Matur sembah nuwun. Minta tolong disampaikan ke Mbak Anting untuk menembangkan tembang yang disukai oleh almarhum Ki Seno di saat pentas nanti. Nggih, matur nuwun komen. Diaturke karo Mbak Anting lambang se. Oh iya. Nggih wis jane wis lenggah ning kene. Heeh, diaturi jumeneng ya. Disepoti karo teman-teman Wiyaga Sukonedo. Ansor Laras. Iya. Ha iki gandeng wis garek sak wot kabeh iki dadi Sukonedo. Iya. Mangga kanca-kanca disepoti. Yo. Kenongo warga Mbawen, pripun kabare sedaya? Lah ngeten iki lho apresiasine jan luar biasa, kula tuh seneng banget. Mas Dalang pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Bagas waras ora ana alangan suci. Alhamdulillah, ya kabeh iki sing dijaluk iki ya sehat. Lah nggih, sehat kunci utama. Heeh, amarga rejeki sing paling dhuwur iku kesehatan. Lah nggih. Duit ki iso digoleki keri. Ibarat saiki aku ora dibayar ki ora apa-apa. Neng sesok kudu dibayar, nek saiki ora apa-apa. Nek saiki ora apa-apa, tapi sesok kudu bayar. Aku titah nek wonge sing nanggap aku mau ning ndi? Tenanan. Nah, pokoknya kula ki ngertos maksudnya Mas Dalang niki lho. Yeah. Maksudnya live streaming iki pemberitahuan yang YouTube iki bendino live streaming Mas Da Yusuf Ansor ning endi ning endi ning endi ning endi. Nggih. Pesen kula ki ming aja lali menjaga kesehatan. Nggih, leres. Karena aku nek wis kena lara jero, ibaratnya nek lara njaba wae borok wae dipetadin wis mari nggih, Bu. Bu, Pak. Nggih, kok Bu tuh? Bu, Pak, nek lara jero. Lara jero ya. Lah ya larang banget. Lah nggih. Ha iya, BPJS kuwi urung mesti iso nanggung, kok to? Lah itu BPJS tok ya sing nanggung dokter. BPJS ki mung serono lantaran. Lah ya maksude nek wis lara jero klak eman-eman. Oh ya. Bondo sing diklumpukke ming dinggo nyaur kesehatane iku wau. Nah, ibaratnya padha wae. Misalkan kaya kondektur utawa kuli utawa insinyur. Nek kuli kan mergo kerja keras. Nggih to? Nek insinyur kan kudu nganggo utek, nggih to Pak De? Mas De. Mas De. Mas De nggih, Pak? Mboten napa-napa to? Ora apa-apa kok nggih Mas De. Liyane do Mas Da, aku Mas De wae. Soalnya ciri khasku nek nyeluk dalang ki Pak De. Ora ngono. Iki iki ya Mas De, Mas Da kan ahli nah iki berarti cara Betawi. Mas De, iya ya iya. Mas De. Nggih, saya akan menyapa warga masyarakat Kali Ireng. Ya. Lemah Ireng. Salah. Kali Salak Lemah Ireng. Oh, Kali Salak Lemah Ireng. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga Kali Salak Lemah Ireng niki pinaringan kabagas warasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Lancar rezeki. Amin. Nggih. Ha, duwe-duwe to akeh meneh ben nanggap meneh.
ngono kuwi. Lah nggemu sekarang kidal napa? Donature ya wis siap membantu segalanya kok ya. Alah engko nek ora munggah donature membantu-membantu ya ming telek. Lah mau wis sesore mau ke wis kok. Lah aku urung, Pak. Lah aku urung kok liyane wis dikeki, aku urung dikeki. Niki anu dalam rangka napa? Dalam rangka bersih dusun utawa sedekah dusun utawa nek kudu aku kerja bakti. Oh, carane iki merti dusun ngono lho, Mbak. Merti dusun. Oh, sedekah bumi ngono kae lho, rasulan. Nggih, mugi-mugi. Oh, nyelameti sinten? Nyelameti. Kula kinten niki wawi napa acara sunat massal niku? Sunat massal. Lah wau tirose kula tangkleti bapak-bapake, Pak niki acare napa? Anu Mbak, sunat massal. Lah sing disunati sapa neh ngono lho. Kayake iki ya wis tuwa-tuwa ning kene iki. Wah, nggih mula. Nggih, ngaturaken pokoke donga kula mesti sing apik-apik sing dijaluk nggih, Bapak, Mas. Ibu. Laras to? Nggih. Niki pripun, Pak Mas D? Pak aja. Mas. Ampun, Mas. Pak kula iki karang isih apa bocah kaya ora urung anu. Mas D, kula ajenge tanglet. Pak Karyono niku napa bapak jenengan? Karyanto. Oh, Karyanto. Heeh. Nggih. Wah, nggih. Lah wau kok WA kula to? Lah pripun? Tiba-tiba WA kula santen-santen, "Mbak, jenengan pinten?" Ngono iki. Kuwi maksudnya bertanya tarif ngono lho. Priye, piye maksudnya Pak Karyanto niku? Nek ngejob sampean pinten ngono. Oh, lah tak kira kok, "Mbak, jenengan pinten?" Lah kula nyauri ya, "Murah mawon, Pak," ngoten niku. Ya ora kok njur mengarahe ning kono. Ora. Mboten kaya lah. Jan pokoke dongane rezekine lancar-lancar nggih Bapak Ibu. Nggih, amin. Nggih. Niki wau wonten? Wonten ada. Pamundutan. Nah niki wau sing saking sobat ngebiar niki wau. Napa niku, Pak? Dawuhipun sepatus Pak. Sepatus dengan nembangke tembang ingkang di paling diremeni kalian almarhum Kiseno. Oh, paling okay. Diremeni. Nggih. Okay. Nek sak ngertos kula sing paling diremeni almarhum Kiseno Nugroho niku jenang gula. Oh, nggih. Jenang gula nggih tadi. Niki tipis-tipis riyen mawon nggih, Pak? Nggih. Okay. Kok bar kuwi lagi cepet-cepet. Kanggo bawa. Kanggo bawa. Nggih, men komplit e, komplit kan bawa. Wani piro kowe akon-akon aku? Hah? Wani piro kowe akon-akon aku? Ya iki men pantese trepe ngono lho. Oh. Iya. Anu ya, Mas D iki saya ganteng ya. Ora usah ngalem, Mbak. Maksude meseme iki kaya ngangeni ngono kuwi lho. Iya. Ya sik kok fotone apa kepiye? Cemburu aku. Sopo sing cemburu? Enek, enek pacare. Sopo kene pacare tak tekake? Wajah ditekan. Oh, Kimpul jreng. Pol Kimpul, kowe seneng lanang? Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang? Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang diarah. Wedok re nek sing gelem. Endi sing selo jare? Lah ke mbahku selo. Jenang gula mbak, monggo pun bawani. Kekarani wang akrami tetep pendek
kepolane mboten anu. Kepala. Dipun aturi minggah. Sinten? Lah nggih napa kepala-pala napa? Kepala. Kok kepala? Kepala desa napa? Ya di gandeng di kanthing ngono. Oh, tak rampungke bawane gek munggah nggih, Pak. Heeh, tapi yo minimal yo nyepaki nggih. Nggih, minimal maksimal. Minimal nggih nyepaki niku, Mas. Jenengane koyoke koyo raruh-ruwo. Heeh. Luput pisan kena pisan yen yen ka sabare soalnya ngadepi kula ki kudu sabar tenan dadi wong lanang iki. Ayo Pak. Pak Lura. Sing pundi ta Pak Lurae niki? Halo. Oh ngajenge sing streaming. Ayo. Sing ngendi to? Kathik. Sing baju putih. Lae. Kidule. Ya. Ya Allah kok isih bagus tenan. Iya duh. Lurah saiki kok kaya 6-6 nggih, Mas De. Masuk kula ki ya nyalon lurah. Napa? Balik nono. Kula ki nyalon lurah. Nyalon lurah, lurah pundi? Lurah Tangga. Oh iya, mugi-mugi ya kasil kan iso wae ya dalang dadi lurah. Awang nggih. Dadi sok nek wayangan rasa bayaran. Nduk wae ya berat. Nggih, monggo Pak Lurah disepoti kanca-kanca. Yo. Niku mboten geleman no. Maksudnya mboten geleman to kula. Lah mbelah pripun kok mboten geleman? Heh? Lah nggih maksudnya kan memberikan sebuah kata untuk masyarakat, mungkin memberikan support ataupun apapun ngoten niku. Seserepan kalian para. Napa? Oh mau wes. Lah aku rung oleh. Senengan tereng cuci kok ya.
Oh nggih mboten napa-napa nek mboten kersa mboten napa-napa. Maksudnya kan kula nggih pengen cedhek ngoten iki lho maksude. Lambe mulang. Ya saiki jenang kula nggih. Nggih. Jenang kula kuwi aja lali. Nganggo mandek. Nganggo mandek to, pol-pol. Ngerti ra, Mas Di? Apa? Kimpoli be aku to, Mas. Yeah. Iya. Kayak ya sampean bales iki. Jerene nek WA ngene iki. Save Kimpol Jreng. Oh, wis sapa-sapa diarah kok kuwi. Lah iya. Jebule guru koleksi kontak WA. Berarti jenengan pengertos to Mas Kimpol kaya apa? Halo. Tonggo kuwe tiarah tua monggo. Tua.
Rondo mesti. Rondo. Senengane. Tiba-tiba WA Chef Kimpul Jreng. Hmm. Kimpul siapa ya? Penjahe pong kondange Mas Yusuf. Iya deh. Terus tiba-tiba WA nih, kamu lagi di mana Mbak? Iya. Allah, aku ki wis kapok karo lanangan kok sampean nih Mas. Engko ming kamu di mana? Terus wis pacaran terus ditinggal lungo. Iya. Nyapono ya Mas. Aja ngono kuwi lho Mas, tobat, tobat. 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 Nggih, lanjut Mas Hayu, ora udat-udat wae. Neng saiki. Eko. Pol. Ayo senengane. Marame Kimpul sing ngono kuwi. Mas De, kasusnya Kimpul iki apa wae Mas De? Wah, werna-werna. Penggelapan. Penggelapan apa? Penggelapan bojone Wiyoga. Wes, wes langsung. Pencemaran nama. Mama, mama. Kalih mama mama pencemaran nama. Oh, pencemaran nama. Pencemaran apa? Nama napa Mas De? Ya wis werna-werna apa ya murka. Wah. Anu penggelapan wedhus. Heeh, kuwi ya termasuk. Oh. Terus terus nggih Mas De. Seneng seneng cah cilik kuwi termasuk. Seneng cah cilik. Ya Allah Pol, tapi ya maksudnya ki ya Mbok delok umur. Aku tahu cerita roh aku ki pengen jane pengen dadi guru TK. Aku roh niatmu apa-apa lah. Ya. Ya. Pamundutan saking Pak Lisdianto. Nggih. Sampun saking Pak Lisdianto. Nggih, Pak Lisdianto itu fotografer terkenal. Oh, nggih. Nyuwun tembange Pak Seno almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Niki jenengan waos mawon. Moco, tak cedhaki ndredeg ora? Ora, kula santai. Pokoke cedhaki sapa wae kula santai mawon. Lah wingi karo Waria kok ya katut. Kalau Waria karo Katut jenengan. Yo rabokan yo wae yo Waria kok nek sing Waria ki arep asline lenang ning nek sing ketok ning arep motoku ki wedok yo tak anggap wedok. Padha wae kaya Kimpul. Nggih, monggo di kaos riyen mawon. Heeh, Mas Dang kula penggemar jenengan kula selalu nonton terus nyuwun gending ninggal katresnan. Ingkang nyekar Mbak Niken saking kula Mas Parjo toko baju saking Sragen nggih. Lajeng saking Pak Gopur Arena sugeng merti dusun mugi warga ing kali salak pinaringan rahayu. Amin. Nyuwun caping gunung versi Madura ingkang nyekar Mbak Anting pun nggih. Sawer 150 kagem Mbak Anting. Oke, oke. Niki tak ning jujul 50. Jujul 50 ya. Alah dalang kondang kok njaluk jujul. Wah iki tulisane 150 ya. Gek-gek kok duwe pipise Wiyoga di total. Ora. Jujul 50. Jujul 50. Nah, ya jujul 50. Wis laris. Kok iso dikeplok-keplok. Kok sek 50 e? Heeh. Muga-muga lali. Oh ya. Ya ora iso nek lali. Nggih mengke kula susui. Terus
kula susui nggih. Nyuwun nomor rekening Mbak Anteng. Wo, sampun kula cash, Pak. Nggih. Kula cash, Pak. Betul. Oh, nggih, siap. Mungkin ndak tuman. Sugeng dalu Mas Dah, kula Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang Kadung Tresno kagem salam kagem pamirsa budaya ringgit transfer 200 nggih. Dari sedulur jarang isop saking Pak Pujianto Purwodadi nyuwun gending ninggal katresnan nggih. Matur sembah nuwun. Lajeng nyuwun assalamualaikum kita langsung sampeyan. Waalaikumsalam. Nyuwun gending bawa Kutut manggung lanjut Pangkor apa iki? Lajeng kijing miring won nggih. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih iki coba Mbak diwaca iki apa iki? Aku iki diajari nulis ra diajari maca. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih. Sing dhuwur sing dhuwur. Assalamualaikum. Lha ndi to? Panitia Bapak Jaimin. Sing dhuwur. Wah. Assalamualaikum. Lah yo piye to sing tak waca sing endi? Iki lho ya kuwi sak teruse kabeh pokoke. Assalamualaikum Ki Dalang Yusuf Ansor, nyuwun gending bawa Kutut manggung lanjut Pangkur pacaran. Oh ya kuwi apa-apa kuwi? Palaran. Palaran. So, mosok Pak Jaimin ngajak aku pacaran nek ora mungkin. Saha kijing miring. Nyuwun ingkang nyekar Banting Lambang sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami. Artias Deka Bumi Dusun Kalisalak Bapak Jaimin sampun kula paringke Pak Dalang 750.000. Ki. Ora ana tulisane. Alah we pura-pura wuto to. Endi? Iki lho. Monggo Pak Jaimin pripun iki di sidang? Ulah kuwi tulisane do kecer kok. Ya. Iki sing ajeng sing niki sik apa sing caping gunung kesek? Cak oh cap. Hah? Oh ya, caping gunung. Caping gunung riyen nggih, sing gayeng-gayeng mawon riyen nggih. Caping gunung pelok. Slendro. Oh ya. Madura. Heeh, Maduran ya. Enggak. cek son. Anu, Bapak tehe dereng enten nggih? Kula nganu ngelak ngorong. Ngorong. Sa Mae dermolen, Mak. Apa ngomong-ngomong aku iki duduk yangmu. Sapa sing jan? Semplok. Oh, semplok. Kayak ngati-ati ora wong kae. Kae saiki seneng bonang. Kae iki kanca sak kelasku lho, Mas De. Oh, ngono ta? Ya senengane wong wedok kabeh diceraki. Heeh. Ngono kuwi jaran. Nang ora tau kecandak. Ora tau kecandak wong pilihane ya sing gede-gede kok. Sakmene ngono kae. Sakmene.
dinikmati tenan iki, penak. WhatsApp saka napa Mas Sumartin Dringo Sugeng Daru Mas Dad titip salam kagem Mas Bak lan sedaya mawon mugi tansah rahayu nggih. Pun kula sampeke Mas Sibak. Nggo dilanjut Mbak Anting. Lenang. Enak. Enak. Lakek niku enak. Lakek niku napa to, Bu? Sapi. Olan, lakek niku jere enak, jere Pak Eman, piye to? Lakek sing bener Mak Eman apa elek apa enak? Enak. Wah, wow, berarti suguhane iki mang lakek-lakek nggih. Gitu kan enak-enak toh Mas De? Enak-enak, wo yo wis neng transit yo wis enak kabeh sembarang nggih. Nggih, sedoyo. Jan nek diparingi suguhan mesti lakek-lakek. Pokoknya aku seneng banget nek disuguhi sing lakek-lakek. Nggih. Inu menason berse. Niki langsung jahe pangman nggih Mas Kimpul. Oh ya langsung. Ora ming nyawangi kula terus. Sajake sajake jenengan remen karo jahe pongane. Kula nek jahe pongane remen soale lakek tenan. Oh iya. Tapi nek, nek Mas Kimpul niku lho, ora. Nek nyawang kula mboten merembles. Ora kedep. Ora kedep. Ora kedep. Nyapa to, Mas? Napa? Gayamu mboten-mboten mau WA kamu lagi di mana we? Sok jual mahal men. Yo. Tapi diwalik. Ki jaman
Dik. Hai. Kulo Kang Slupan. Kang Slupan ngomong-ngomong. Mas Dik. Ah. Nek pengen aku mari. Ah. Aku pengen sing abang-abang. Apa? Cet, pilok. Udu cet. Sinden abang iki sinden. Sing abang-abang. Apa kuwi? Bentuke kaya kertas. Ya kertas warna abang. Gambare Pak Soekarno. Oh, kertas warna abang ditempleki gambare Pak Soekarno. Mas Dik. Eh. Cepak ana to. Ya iki lho, iki nang kene. Endi? Endi? Iki mau tu. Heeh. Iki kudu gambare Pak Karno. Kudu berarti apa? Ya kudu berarti ya kudu sing tak karepke. Nek sing gambare Pak Karno sing endi? Ora ana kok iki nek gambar wong wedok nari iki lho. Ya wis gambare wong wedok nari. Ya, mulak malih. Aku ki simbah-simbah gampang lali soale. Oh nggih, mun Mbah, niki kek. Nggih. Kek beto, kek. Kek bali mesakne ragane Mbah Ante. Nggih, nggih. Morat marit lah ya dora. Lha nggih, pundi nggih, matur nuwun. Endi kok digeret-geret iki piye? Ayo dibalik, ayo dikene aku. Iki dalang opo kelmen? Aja salaman kuwi. Oh, salaman sih, Kek. Moh. Ayo. Moh. Mari. Ya Allah. Biasane mari iki jur. Lho, iki duite sapa? Goleki sing duwe. Gedone sapa? Iki dikene mbae mau to. Duitku. Yo kuwi urusanmu ro mbae iki aku. Wis tak sempelne kene ra iso njupuk kowe. Yo njupuke yo engko ning. Ya nyanyi meneh yo mbae pun wangsul. Ayo. Sampun mantun. Iki nek ora paksa bahaya iki bagi aku dhewe kok. Ora iso setan. Ayo Mas Kimpol ora nyawang ibu-ibu wae. Wis senengane nek warna. Ibu-ibu kebaya merah niku lho disawangi terus sampe. Apa omong-omongan karo sing demongke, milih sing ndi, milih sing ngendi. Syukur bisa cepat geser rambut. Tersih semangat. C
ujian. Yo, syukur bisa nafas gunung desa. Lenggah napa mboten? Lah niku pilihan panjenengan. Maksudnya nek lenggah jejere jenengan apa dhewe? Aduh. Ya manut. Aku jejeri. Ya wis jenengan nyamane ngendi ngono lah. Lah nyamane cedhak sampeyane. Ya ora apa-apa. Mesti aku diseneni Mega. Mega plirak-plirik wae kan, Mang. Yeah. Tapi ayu banget ya, Mas. Pilihanmu jan jos. Wah, ya pinter. Ya karang kuwi lek ku ngrere angel lho kuwi ngentuke kuwi. Piye nek PDKT mesti kamu mau jadi pacarku enggak? Ora, aku nek ora. Napa malah gandrung? Ora. Lah piye? Kamu suka makan kacel ya ngono kae. Piye tesan? Bapakmu suka makan biawak ya ngono kae. Lah kok bapakmu suka makan biawak lho ya dikeprok to gundulmu. Lah kan aku ki canggung to nek cerak wong wedok ki dadi arep piye lek ku miwiti omongan ki dadi bingung. Nggih, tapi niku nek wong lanang sing apa ya jenenge nek karo cah wedok ki ra terlalu apa terbuka atau dingin iki malah idaman. Wo. Nggih. Wong lanang sing dingin, cuek, cool ngono kuwi. Nek kaya kimpul ya rasa. Nek kaya terbuka dalam segala hal apapun kok ya. Oh, terbuka dalam segala. Nggih, sampun matur nuwun Mas De. Nggih. Nggatiye niki kula tak baca-baca ini. Nggih. Siap. Are lenggah muter-muter kaya kipas angin. Iya. Ana pamundutan apa ne mah iki mau sing kadung tresna mau, heeh. Terus sing kon minangkani mbak niken mau, heeh, ninggal katresnan iki senengane dekne. Oh, ngono. Iya. Sing kadung katresnan sik wae aku tak nembang. Oh iya, iki si cewek sepotono ta. Iku men ora ngantuk kowe. Ah, aku ngantuk emang. Iya. Men ora ngantuk kowe. Ah. Mangga-mangga TK. Minangkani pamundutan. Terakan welojeng dalu kagem Mas Da ugi kagem sedaya pamirsa khususipun Mas Da Galovers juga. Allah ya karek sak watenan mripatmu wi. Nah ya mula niku lak dereng bubuk ta Pak. Heeh, engko kek turu ya. Nek turu. Turu nendi? Ha ya nendi kan kena, sing penting iso engko. Nggone iki kepenak nyaman ngono. Ya duh. Ana pamurutan. Napa, Mas? Kadung tresna iki sing kon minangkani kowe. Nggih, kowe tiwi apa Mega? Lah wis ya nek aku wis apa lah, aku wis sak nyandakku njeluk wong ki ora tau bener nek aku. Lah piye? Ya wis sapa lah. Iya, Cup. Di bawani men ya men remasuk ning nggo napa ngono. Rina wangi Manam sumulo amadangi dadi ati meneng tenan kimpul ben dilokas jeblok. Apane sik jeblok Mas? Engko jahe pongko kelus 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 kelus. Iya. Tanpa dehe, tanpa nindra. Suaramu saya ngantuk, saya ngantuk, saya halus.
klerek-klerek niki Mas, klerek-klerek. Wong aluse yang ngono klerek-klerek kepiye, Ro? Piye ta kuwi ro ngupil ora ikhlas berarti. Ora ngira mung ki gatel ora kok ngupil. Aku ki jane tanpa kamu ora bisa. Ora bisa aku. Ya padha nek kuwi wae. Memang kowe cewek apaan? Ya ora iso. Iya. Kayung yon marang selera selera Sro ati kadung tresno ban tan liyo among selera sabar sabar kenapa sabar santai wae nyanyi santai wae sing jeling-eling ming kasur cah iki kok nah karang yo ngantuk ora apa-apa satemah satemah loro as moro gah wiok heh wii sapa ya kowe jenengmu sapa Mega Mas ya dilanggamku ya Mek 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 ya gah sing ngono wae lamet was katane tejane yen go
Sapa? Sapa kowe iki? Mega, Mega. Matur nuwun Mega. Nggih, sami-sami cup. Iya. Matur nuwun minangkane. Ah, ya ngapura Mas sekarang ya. Tadi ngantuk ki aku rada lali-lali ora apa-apa. Liyane ya do ngantuk ora meng kowe. Iki ora obladekan ki ya gaya-gaya do turu. Lulu sing bonang kuwi anggere wis anu ae. Dudududude klutuk-klutuk lembret. Ya ora apa-apa karang wong ki anune dhewe-dhewe. Ha iya. Taun dhisik dasare ya bladekan. Ndelalah gamelane iki kleru bonang barung dicampur karo bonang penerus. Arep buka carita wae. Dudududude klutik-klutik. Kecampuran bonang penerus. Ha iya melane kowe. Ya ora apa-apa sing jeneng kecelakaan iringan ngono kuwi. Ah sing penting ora do pring-pringan. Ya. Nek malah sengaja ngapa ngerusak irama ngono ora apa-apa. Ya. Mulare. Ana pamundutan apa neh, Mas? Iki sing mlebu neng ngen aku saking kula Bapak Budi TB Maju Jaya. Derekan pring abos kagem sedaya kadang masyarakat Kali Salak mugi-mugi selalu kompak. Amin. Tembangipun nyuwun kalulut. Nggih, matur sembah nuwun 100.000 transfer. Heeh. Wis transfer ya iki ana namono neh. Heeh. Dibuka ya sawerane 100.000. Heeh. Panitia nyuwun tembang sesideman kalian kembang rawe. Heeh, kagem Bapak Kadus saking panitia Pak Kasno. Oh ya. Sesideman ya men dipinangkani karo Mbak Anting ya. Mangga Mbak Anting jumeneng ana pamundutan iki sing kudu di sendikani ya dikancani lho siapa milih tak milih sing gemoy siapa sing tak demek munggah ya demek apa nih sih anu nih apa nih ya awake to ya apa lumarae penasaran ora ora ngono. Lah iki lho. Hooh, anggere iki iki sing adek lho. Apa? Iki muni wis ora iso melek, ora kuat melek, ora betah melek, ning isih iso mare melek. Apa nih sing mare melek? Ha yo apa to apa to. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak Niken. Kita berdiri, kita berjoget bersama. Seperti itu. Isih kuat melek. Malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Da. Gimana pripun? Ya begini. Ora ki. Sinden 150 cm. Hah? Mas iki dhuwurku 150. Sampeyan pira? 145. Ya, mungkin. Ya sakniki 150 cm padha. Ya sok 150 ya sok 2 meter. Kok iso? Ya kan modot. Oh, modot. TV kromo wae lho. TV kromo. Nggih. Iki sesideman nggih, Mbak Niken. Nggih. Yuk. Langsung napa ngagem bawa? Bawane, bawane apa to apa to? Sing biasane apa-apa dawane. Ora ngono gawane. Iki karyane Mbah Haji Sukron Suwanto di bawane sing komplit. Ya, ya. Wiwitane
dunia. Selendang kuning kang sake buke suara kurang permono ning wasesa ngurung angung romarang ndara bendara mentok tangi sapa-sapa mbak mentok mentok oh jenenge mentok mentok ya cebrot mentok sapa mas jenenge sampean asline mentok mentok yo yo kok ora kalap kabeh ndial kaya macan nangop ndi le pokoke lena sithik wirang wis heeh dia sulis dia pijer ngincang ngake alis kowe mau Pak Ulis awan-awan bar luhur tak gugar mayang iki tak nggon wetenge kan ana bulu-bulune kae lho. Apa? Simbar jojo karo tak. Nggon weteng. Nggon weteng. Ngono. Ngono. Tak bubut. Heeh, sir kok ora tak jabut wulu cumbune. Ya kene aku. Mbok kok ngapa? Ya ora. Ming jajal impresine ketika dibubut. Dicom gawe teh. Ayo. Entekke, Mbah. Terus tresno sesideman angger lasem saya lirih berarti yogane turu kabeh. Lah ya saking larise ngene iki ta. Ya ora le ngono saking dura ora njaga waktu tidur, wayahe turu malah duting drajik mubeng desa iki mau. Wayahe turu malah mubeng desa. Wayah kerja kondisi lemah. Wong lanang kok lemah, iso kalah karo sing wedok. Wong obat kuat diciptakan untuk wong lanang kok. Wong wedok ya pae nek obat kuat. Wis rasa wong wedok iki. Luwe becik paten nono timbang pepisahan. Iya ta selesa. Oh,
kompak ya Mbak ya? Kompaknya, neng, ki kompaknya megok gendingnya halus kayak oh, gendingnya halus. Saya lirih, saya lirih, gedok keturunan ngapain. Saya ramuni. Saya ramuni. Muni lah. Ayo semangat Mas Kendang nek mesa-mesa lah. Nek kowe mono ki dasare wonge dasare nang ngopo iki lho. Oh, dasare meng cen ngoten niku bentuk mukae guyu terus. Oh, ya ngono. Susah yo guyu, sedih. Oh, susah guyu, sedih yo guyu. Nek duit nek ra duwe duit guyu ra? Guyu ah. Tetep guyu, kudu bersyukur Mas, duwe ra duwe. Yo. Urip ono kota sih juga. Aku iseng ngadek ra. Heh? Saya tak perlukan ra. Jare tekanku goro-goro. Lah iya. Tak nerusi lakon sih. Alah mesem-mesem. Iki nak wau wonten pamundutan ninggal katresnan nggih. Nggih, ninggal katresnan. Ku nek goro-goro kenti iki wis jane ya dibagi waktune to ya. Oh nggih. Berarti niki sampun apa dereng? Apane? Iki ne nyanyine. Ya walah wis rampung yo an. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun sedherek sedaya. Entar terus kelakon dilit. Dilit. Nggih, mboten menapa. Sedilit kok kurang terus kelakon gur sedilit. Engko ke langsung goro-goro, ke langsung tancep kayon. Mesake iki ku yogane do saya nyelot lirih, nyelot lirih, nyelot lirih. Ya iya jane iki karang yo ayo karang kahanan. Ayo ora apa-apa Mas ya. Ayo terus kelakon. Heeh. Yo kirim fatikase kaya biasane. Iya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi Ki Sutono Hadi Sugito wa ilaruhi para pundhen dalang sakno swantara al-Fatihah. Ayo nuruske lakon. Ayo Mas tak dirake. Pokoke sing tupa kanggo melon.
ngeneng ganti asing apa ke aja ngantuk tak getak tak sesekno. Ora apa-apa iki biasane Pak Pardi kucing iki ahene wis leleran wis merembuh tekan ngendi alame. Ning iki isih gelem. Beres kok. Isih ana suarane. Tekan merem. Sing dora urip ki ya nggon pembalung kuwi wae. Kandhani kon dudu turu awan wae do ngliyek wae. Anggere wis aku nang meti Kang Juang nglirikane karo Kimpul kaya sengit-sengit to. Anggere Kimpul omong celinguk penteleng gak langsung. Ya ora apa-apa, ngono kuwi kanggo guyon. Nek Kimpul baper ya bangeten wong dhek iki. Wo dhek iki bullyable. Ngapa kuwi? Ngopo Kimpul? Bapak. Klotroke katoke. Kimpul wafer. Wafer. Heeh, matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek gladi wanuh wonten ing laladan padukuan Kali Salak Lemah Ireng Mbawen Semarang mriki. Keparengane Bali Petruk sak rombongan matur sembah nuwun ing atasipun tebi-tebi. Kula menika kalian rencang-rencang tebih saking Gunung Kidul mriku ngayuk Yogyakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ingkang sampun kepareng anibare dumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemah Ireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak pengeringan menika tansah manggih wilujeng manggih widodo tebih saking rubeda kali sing sambiwala cinaket ning yuwana ya karang rasul ki naluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan. Maka dari itu ya kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun. Neneng nononong nononing. Wi sing gender iki anger tak operi bal mesti kecandak. Ayo anger Kimpul omong sithik. Nyura popo, nggu gayeng-gayeng. Iya deh, kayak ngantuk yo kayak gitu. Nyura popo, matur sembah nuwun. Mbak Anting sih nenggani untuk memeriki karena yo tekan goro-goro, matur nuwun. Pagi Mbak Anting, dipegang mie-nya. Mie-nya dipegang.
Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya, kok swimmen le. Swimmen le. Lagi anu. Ngekakan. Oh iya, gimana tuh caranya itu di pencet? Oh, di tutul aja. Oh, ditutul. Oke. Ora iso, oh ditutul ini. Oh iya. Til gitu. Oke. Okay. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Sok pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini nah, iya. Yang kutut manggung soalnya nah, swanten kula niku kados sing serak-serak itu loh Pak. Wow, sore mau apike yo ngono. Halah, meng guyon bercanda to niku. Ya ora wong yo apik tenan aku lho yo. Aku yo ora iso nirokno nek. Pripun iki kula kan jumeneng napa ten mriki mawon? Iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget, jogetnya mung di batin. Nah, di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kae to. Lah iya to, nyenengke Mas Kimpul iki. Heeh. Mbok Mas Kimpul iki kan maju karo aku to. Nyang mangi WA lo Mas De. WA aku piye? Mbak, mbok aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora meng rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendang ya kok rerasan. Rasane wae. Wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas De? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Ini saya berdiri aja nggih. Cuma meneng nggih. Nggih. Yo yo. Niki kalih Mas Kimpul mboten? Heh? Kalih Mas Kimpul mboten? Ya, ora apa-apa. Ayo Mas, ini. Ayo ta rasane sama sebaik. Mongket mangki ya wis bermain mata. Ayo. Ayo Mas. Rene to Rene. Apa tak kok wedi men? Mikir dicekel kene, apa tak cekel ne? Rene ndelok rene. Rene. Tak takoni sik. Ngapa tak kok guyang-guyang kok malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi, interaksi sosial. Heeh, interaksi karo aku. Interaksi. Tapi aja demok-demok ya. Mas Kimpol. Nggih, Mbak Anting. Iya. Yeah. Halo Mbak Anting, Mama. Alah, Dek Anting lho, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpol sampun pajeng. Mas Kimpol sampun pajeng dereng. Dereng. Tala tenane. Eh, ra oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Eh. Mbak, kae nggon iklan Shopee. Oh, bojone uang. Mboten, Mbak. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Iki kudu dijawab jujur, Mbak. Kudu dijawab jujur. Heeh. Sing sakmene ngono. Sing pripun to Mas Kimpul jreng? Oh iso sok kul kaya. Sing ora nuntut karo wong lanang. Sing napa? Sing ora nuntut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan dokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas Di? Wah kemplu iki gitu, Pak. Fleksibel. Fleksibel lah Gusti.
nggih. Terus napa mleh? Kula nggih mboten nyuwun dhuwit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane, Mas D. Saiki kriteria kedua. Jujur wae, ora usah mikir, lah sak karepmu. Lho, rasa wedi ro dalange. Sing genah urip. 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 Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk, Mas D. Heeh. Satu lagi. Yo, terus penting Bagas Suara sehat semuanya. Bagas Suara sehat. Malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndonga. Iki kriteria perempuan kok Bagas Suara. Liyane tema kowe, Mbak. Ala-ala ngomong-ngomong ta iya. Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan purun nembang kalih kula mboten. Lagunipun? Lagunipun Podang kuning, masuk lanang nembangnya manuk. Oh iya. Gunane. Gubuk asmoro. Napa, Mbak? Gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Nge, kita kan nanti di gubuk asmoro. Ya toh, Mas D. Terus ngapain, Mas D? Yuk ngapa-ngapain kan bisa. Saintis. Oh, aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jirinnya saling melengkapi, Mas D. Iki kira tanggap. Piye Mas Mas aku kriteriane sampean apa? Nek nah, aku sing takoni lho kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean ngono kuwi wis rampung. Piye ngono kuwi jane jawabane kaya aku iki lah isih legen. Masa ya ora gelem ro aku. Aku ki wedok. Dibuktekne apa piye? Ya. Ya ora iso. Yo. Yap. Gubuk asmara nggih. Dibawa ini. Kimpul bawa. Kimpul bawa. Ki lo sindene padha ngefans karo Mas Kimpul. Gitu. Ayo bawa. Yo Kimpul. Rambut deki karpe ini jaluk di maknyor nyingkar Mas. Nyingkar nyingku suaranya api banget. Oh, kepesan gemes aku gemes. Ya dipeluk. Enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Mbak. Kok nek ngrangkul iki engko sampean wis wedi. Lah kok iso? Wis wedi ping 7. Tayamum berarti. Ayo Mas dibacotke rasah, ngrumokke lambene wiyaga. Cen ra bener kabeh. Ketoke meri ya, Mbak. Oh meri karo sampean. Segedang. Wow. Ngapura Mas. Yeah. Ngapura guys. Wiwitane. Wi. Mas D, iki nek tok dekte malah ora gelem. Jaluke didekte Mbak Niken. Oh iya, sak. Wiwitane. Nyingkar. Nyingkut. Jangan gemeske banget. Pingsan. Kok pingsem ya apa toh? Lingsem. Maaf Mbak Kilaf. Mas D, itu kok nekaten bat wae iki Mas D. Kebaturan. Lingsem. Yen kemutan. Lelampahan kangka. Eh, kelo suaramu apik nganti metrok wedi. Toyo
Daya-daya apa? Daya-daya apa? Arepmu dalan, arepmu dalan. Tresno tulus najan eng kubuk asmo lo. Ngono kuwi. Lah aku kek nginang karo ngilung. Kubuk asmara ge Mas De. Di langgam, langgam. Nggih. Langgam soalé dhek rene to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho Mas. Sapa ana sing iso Jaipong? Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Pak Rus. Wow. Luar biasa kekuatannya ya. Temburu lek Rus. Iya duh. Iya duh. Iya. Anteng lambang les piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpel. Iya. Nek njaluk sepuro Mas. Tekono no Meri ra anu. Nek kutek. Garingan. Ayo Mas Kimpel. Yen liwat aku kelingan. Bukai yen tak kuleren Allah Allah tulisan ngono apa doi Tanpa karo
tepok, aku wes sing tepok. Mas Kimpul. Iya, Mbak. Ya, Dek. Mergo adewe larene ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sore-sore mboten iki. Mboten seneng iki lho, jare. Lah aku nek bubar wis ora ketemu ya. Oh my god, Dad. Dad. Dadi. Eh, diketok iki bayare, Mas De. Ket mang nyanyi gubuk asmara iki diawali dengan dadi-dadi. Dadi sapa? Nyanyi, Mbak. Kalo ditekoni dadi apa? Dadi iki sapa? Ora maksud iki ora iso nyanyi aku iki. Isane ngapa? Cintaimu ya. Waduh. Iya de. Bener ya. Iya de. Wes menang. Semangat, Pul. Pasti tidak ada yang menang. Masuk di sawer botol ya koncone iki lho. Ora usah krungu umur. Heeh. Kayak mau wis biar aku. Pun nek aku maju pasrah ke aku ya tak maju. Waduh. Sopo? Alpan. Nah? Alpan. Yang mula. Yang iki ya. Oh. Iya aku seneng lanang ya lali aku. Tak tolak kok. Tak tolak. Tak tolak mah nopo semplok. Jane dhewe. Oh, Pak Sagino bunang penerus neh. Goyang. Iya goyang, iya. Mas, aku dikon goyang jare. Heh? Kon goyang ning ngarepe jare. Ya bayar, Pak. Ya bayare lo jare. Manajerku kae manajerku. Kono ngomong oleh ra izin sik. Carane izin piye? Jertik rek sepasi. Catatan sajrone ati karena kendang, lunggu aku pengen dang tok kendangi. Yang poyi tangan kau tok demok. Ngenek mik, Mbak. Oh nggih. Iki, Mbak. Napa? Yogone iki yo jane yo nyebai yo. Genah koncone arep maju dadi penyanyi kok dadak. Oh, Mas Roni genti. Oh, arep semedi. Adenge pipis. Oh mboten. Niki mau wonten pamundutan setunggal malih ninggal katresnan nggih. Oh iya. Kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng. Oh iya. Orang. Iya dong. Saiki Mas De sing milih. Sapa? Mbak Yoga iki ben tidak ngantuk ini, Mbak. Mbak Yoga. Oh nggih mau pun geblek-geblek ngene iki ya, Mbak. Coba. Ben ora ngantuk makane olahraga yoga. Wis sampe. Ayo. Alon-alon bae. Satu lagi. Satu lagi. Anggi. Wah, kegencet nggih kowe iki. Lagi mah koyo gapura iki dhewe. Adewe wis gedhi-gedhi iki tambah awakmu cilik banget. Semangat ya, Anggi. Iki wis ora enak sing dhewe iki. Ndhe daya blas siji sindane ndi sing ndhe daya. Lah nggih, soalnya kan bledek to Mas De, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah, alhamdulillah iku. Sindane semletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantek sapi itu. Heeh. Oh, toh. Sopek soalnya kaya rupa-rupa tukang blantek ngono kae lho. Rupane kaya kandhang ngono sing bener. Mboten usah bawa nggih, Mas De. Hah? Mboten usah bawa. Bawa. Ya udah enggak usah bawa. Waduh, gaya tenan dalange. Jamu anyar ya, jamu anyar. Waduh. Rego selawet. Nek klitikan to kuwi? Heeh. Halah,
rego 75. Selawe. Masa? Lha kene tak tukune ono. Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpol. Ninggal katresnan nggih. Thank you.
iki mau jane isih oke sing dianu to dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kok mosok gara-gara ming rong tembang sing kutut manggung iki mau tak anune ya. Oh nggih kula lenggah to. Apa iya? Oh nggih matur nuwun Mas De. Anggur kon nunggu seneng. Ya ora apa-apa. Ah. Iki sing anu ke kutut manggung ke? Sapa? Bu yo bertiga ya Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh iya. Ki mau wis nang transit wis foto-foto. Iya. Nang kene kok ngantuk kok ora sumbut anu. Iya tamulane to. Mega wis meletre to. Ora apa-apa. Wis engko gek turu wae. Iya. Ki pengaruh hasil. Iya. Jenase besi beda kok lha beda. Arepa sing dhuwure dhewe dipatene kang kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng ase luwih-luwih kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodho, ora kok aku ora seneng ki ora. Nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur tak efeke ning awak aku ki ora jodho sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Ayo si Kutut manggung kene. Ayo. Bu Tarni. Bu Lia se. Oh iya. Bu Lia langko di boko sak sak anu sak anu sak anu. Iya. Yo esok esok. Wangi wangi ya. Bapak Kutut manggung saya bunda. Biasanya bulia ki Kutut manggus di luar kepala. Ya ini iki mau takon ora apa-apa. Orang wah yo ngantuk ki pokoke lali kabeh terus. Ya sing dipikir meng apa? Kasur. Iya. Karo bantal ya ora apa-apa. Ta ben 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 ana Iya, Mbak Betun. Mbak Betun, ya. Tiada
Bapak, ya kae apa bundan mendawa rawuh. Iya. Nek aku ora turu pirang-pirang nganti swaraku dadi. Ayo ora apa-apa malah kepenak. Malah penak nggo nyewara. Banteng. Diceklik lurusne. Nah, men muni. Ah, wis. Dawuh Mas Di. Wah, iki saya mau melanjutkan lakon. Nggih, kula nggih ugi ajenge pamit. Nge. Bapak Ibu sedaya kali ireng. Kali salah. Nggih. Astaga. Nek menawi anggenipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuwatah nggih Bapak Ibu. Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi kula nggih. Nek kata salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten niku, dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kae Kimpul, ayo. Angsuranmu saya akeh lho Kimpul. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dik. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamuntun saya kalatu anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa Tru? Apa? Dosowan Bapak. Ya, kae wah jan gone dhewe wah kebak tamu. Kok nyenyet? Ayo iki ngenteni kowe-kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ngene ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung pang terate.